level duduknya mahkota. Tugas pembangunan menara ini pun pinten sasi, Pak? Pitung bulan nggih. Kendalane nopo, Pak? Di ketinggian 28 meter niki, Pak. Batraken menawi wonten angin jatuh kali wonten kilat ledek. Petir niku nggih. Nggih. Kalian Pak Sinten? Pak Aryo. Pak Aryo. Niki ndamel nopo, Pak, niki, Pak? Persiapan ndamel nopo niki? Persiapan ndamel duduknya mahkota. Oh, mahkota. Jadi, di ketinggian pinten niku? Ketinggian 26. Niki pekerjane sedaya pinten, Pak? 7 nggih. Ten nggil wonten pinten? Wonten kali. Pak Mus kali Pak Sarto. Nggih. Nggih, mugi-mugi lancar, selamat, Pak, nggih ya. Amin. Terus sukses. Nggih, matur nuwun, Pak. Assalamualaikum, Pak. Kali sinten Pak Mus, kali Pak Sinten? Pak Sarto. Lah njenengan sak menika sampun tugas pembangunan menara ini pun pinten sasi, Pak? Pitung bulanan nggih. Lah sak menika ketinggian pinten, Pak, niki, Pak? Sing njenengan sing kula garap niki tasih 84 meter. 84 meter. Dari 45 nggih ya, rencanane. Dalam bekerja tetap melihat dan memperhatikan keselamatan nggih, Pak, nggih. Termasuk peralatan ingkang jenengan pakai saat ini kan salah satu upaya kita untuk tetap menjaga keselamatan nggih. Tetap bekerja tapi memperhatikan keselamatan yang utama. Kendalane nopo, Pak, di ketinggian 28 meter nggih, Pak? Kendala ketinggian ya mah apa? Ketinggian cuma kuadraken menawi wonten angin jatuh kali wonten kilat ledek. Petir niku ya. Pun dipaksa, Pak, lek pun wonten cuaca ndak mendukung langsung mandhap mawon ya. Nggih, pun pesan panitia menawi wonten kadar petir. Nggih. Kadar angin kencang niku. Oh, nggih. Leres niku, Pak. Lah niki mangke pekerjaan proyek pembangunan sing nopo, Pak, niki dengan kerja kenceng sak menika niki masang casting calone nginggilaken sing 30 niku. Oh, sing 30 nggih. Sing kale to damel panciane mangkokan sing agenge pinggir 4 meter 20 nggih. Nggih pun, Pak, matur nuwun informasine, mugi-mugi manfaat. Jenengan lancar kerjone, terus selamat nggih ya. Terus pembangunan menara Masjid Jami Agung Al-Hidayah lancar sampai selesai pembangunan menara. Matur nuwun, Pak, nggih. Niki kuning-kuning kalih niki namine nopo, Cak Mus? Keren. Oh, keren. Damel nopo niki, Pak? Damel narik lolong nggih, narik nopo? Geling. Sing jelas mboten kangge narik piring nggih. Mboten. Nggih. Baik, ini sahabat Hidayah TV 9, ini keren, ini salah satu alat elektronik nggih ingkang dimanfaatkan dan Masjid Agung Al-Hidayah.
untuk mengurangi terforsirnya tenaga pegawai ya, untuk menaikkan atau menurunkan alat. Dan ini masih baru loh ini ya, alhamdulillah. Dua hari, dua hari masih gres niki. Pinten buat anu Pak Mus niki setunggale? Kok gak paham. Kurang lebih wonten sekawan atus. Oh, 1050 watt ya sahabat Jay. Nah, niki satu kren ini dayanya membutuhkan 1050 watt. Berarti kalau 2000 ya. Oleh karena itu kalau tidak digunakan ya kita matikan untuk menghemat listrik. Ngoten. Kuncupe 5 meter sing tegak 10 meter. 30 meter. Nggih. Nah, ini loh. Ini masih ada space lagi untuk mencapai 45 meter. Mantap ya.